Ajan ngomah ya wis ana. Nek ngerti liyane kok ijek kepengin ya. Ngomah apa duwe? Jenengan apa duwe ning ngomah? Lah kuwi minel kuwi. Mintel. Mintel. Dadan. Aku dibombek bos. Seminggu mbok bombekno. Pokoknya minul 2 kali 24 jam kalau bos panggil minul. Nah, mulo ndak dibuka. Sini dong, ndang dibuka. Minul. Ora penyanyi mukir do koplak kabeh. Minul. Sat. Iki. Kamera dong. Menghadap kameranya. Menghadap di kamera. Oke, menghadap. Tak pintu. Niki mau apa mun dipane siap. Monggo. Sugeng rawuh nggih. Ayo lanjut Cahyu. Ya, spesial kagem spesial buat Mbak Ii. Mbak Ii. Oh. Sugeng midhangetaken Sugeng midhangetaken sugeng meresani. Heeh. Jus. Lagune request ngono katresnan. Jus. Mas Somo. Ayo. Tak lebake ya. Lanjut lebokke alon-alon nek lebokke sing tenanan. Kok ngarep apa kok ngiringan? Pemburi. Cekel mike sik. Pemburi apa ngiringan? Lebokne kok ngarep bae biasa wae ora usah pemburi. Nggih. Mas Sute. Nggih monggo ya. Sugeng rawuh Mas Sute. Iya. Ayo kodone bisa kas. Kodone bisa kas. Mana ngudurukun? Maju satu habis ini. Semua tak akan maju among rawuh. Sapa ya iku ngudurukun gen iso gayeng iku. Semua ae gen among rawuh gen seneng wong semua ki ya seniman. Yo. Bas. Apa? Mas Sutres niku nggih saged kan majeng. Mas Sutres iki mau ya ketemu aku nang gedung ya. Oh enggak sik Mas Sutres kari kan kok nyawer. Oh nyawer. Tenang kae bosku kae sing duwe gilingan. Ngaturi Bapak dadi nggih pasar terong sing duwe warung makan Jalan Bong Tiko, sing duwe cabang ning Pampang iki arep tuku ruko maneh. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Delelah nek wong sugih iki donya golek tunggale. Goyangan BRI wingi aku ya melu hadir aku ngantek esuk ora entuk apa-apa. Terus jenengan entuk kasih ki. Kaos Mas Sultes entuk mobil alhamdulillah. Rezeki golek tunggale. Padahal sing wedok ki rencana tuku HRP. CRP. Oh delalah malah entuk. CRP. Oh CRP. Sesuai dengan bodinya besar, mobilnya besar. Ayo lanjut. Tak
Lha nggih, matur sembah nuwun ngaturaken wilujeng rawuh para tamu sedaya. Alhamdulillah saged angrawuh adicara pahargyan wonten ing kaliyan sang punika kula tansah ngaturaken matur suwun ingkang kathah. Bapak Suwardi boten saged pembales napa-napa, mugi-mugi kesaenan panjenengan dipun bales kalih Allah Subhanahu wa taala. Lemah-lemah teles sing kuwata sing ales. Niki mewakili saking paguyuban Ngudurukun Kutha Tengklik Indah, Watu Bonang Indah juga, Kecamatan Meru, Kabupaten Sukoharjo, Karidinenya Solo. Ayo disepotong salah satu harus maju untuk mewakili. Ya, siap ujian pimpinan. Ya. Oke, mohon izin pimpinan dipersilakan duduk bosku. Pimpinan ini Bapak Paryono Letu, Bapak Sambu. Bapak Mariono garis miring Pak Sambu. Oh ya, ini lagi viralnya Pak Sambu, jadi ya beliau itu orangnya disiplin tertib. Ya, dalam arti tertib itu ya pakai baju, pakai celana, pakai seragam. Ibu, silahkan duduk Ibu. Mana Ngudurukun perwakilan? Saiki ya gen seneng atine iki ya gandeng disenengke karo Mas Wardi iki ya tak aturi jumeneng senajan among rawuh Mas Sumo. Weh ora apa-apa. Engko nek sapa nyengeni lapor aku Mas Sumo. Ayo disepot neh. Sing apik sepotane. Bariki Mas Mo. Ya iki piyayine wah. Mbok mbalung
gedheku Nggih, Raka Mas Yomo sampun kabeh rasa ngeteraken lagon wayung-wuyung. Ketoke wuyung karo sapa iki Mas Yomo? Karo Mbak iki apa Mbak Minul iki apa? Wih, bosku Pak selamat alhamdulillah sangat semarak semangat jantara mriki monggo ora turunan nggih. Ingkang kanthi sekeca ingkang dimari-marikan ing pare. Sepeda malih ngaturaken sugeng lenggah para tamu ingkang kalih satu baga mulya ngaturaken wilujeng lelenggahan wilujeng siang. Kula turu lenggah ingkang sekeca ingkang kanthi mardu-mardikan ing penggalih sing rambi rahape pasugatan ingkang sampun sumiyata. Niki wau minangkani pamundhut saking panipun Ibu sing ayu sing Dewarung Wonogiri. Nek mambengi bapake nek saiki tak aturke sik tembang kangen iki kok ya nek request ketoke ke warung anu iki, ke warung Buri Sukarya 8 iki. Ayo diaturke tembang kangen sik Kartini sing gen tangkapane dicucuk-cucukke karo sing nanggap iki. Sing kari lungguh wae sik, pokoke nyawang tok wae. Iki tak oplok koto saiki. Pimpinan tembang kangen lanjut bisa? Waktu ini monggo. Ora, request dari warung Wonogiri, nanti sawarannya mau ditransfer. Oh nggih no Pak, selamat ki kiyayiku pepundenku iki kok. Ali-ali ki sawaran sik piringe kek disawar Pak iki bosku pepunden nek gur dhuwit dhek gampang ali-ali karo anteng-anteng. Lah iki mesti lah nek anu dukunku kok wis pokoke 100.000 lemah-lemah teles Pak selamat iki bojone Mas Jompeng awet ayu. Heeh bapakmu iya. Heeh. Niki nggih kula waosaken ben assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh buat Bang Jo. Moga jaya terus amin ya rabbal alamin. Saking kula Ibu Suranti nasi goreng Wonogiri nyuwun gending. Oh, gending kok ya gembling. Loh kok mantuk kan iki pas warak mulih nyanyi-nyanyi sik ngono. Yes, iki SMP. Sudah makan pulang. Waduh, repot iki. Ya oke, jadi satu lagunya Sambal Kemangi, ya. 2 pitik manis, oh petik manis ya. Gending menika buat Ibu Pertiwi. Petis manis. Ayo, ya nggih. Menika petik manis, menika minangka buat Ibu Pertiwi untuk jampi saya. Buat pengantin baru, semoga bahagia terus. Amin. Semoga cepat diberi momongan Mas Yom. Kawin cukup 1 kali saja aja kaya masmu. Agak ping 3 arep ping 4 nang ora apa-apa. Jenenge wong bagus ya kah wong seneng jelas tinggal lunga. Kaya aku padha anggere entuk jelas ting minggat ngono wae. Cutik golek nah ngono. Cutik bombe ha kuwi padha karo aku wong lenang ngono. Tapi ya alhamdulillah tapi malah sehat terus. Ya sekali lagi itu buat pengantin baru semoga bahagia sepanjang masa. Keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah fid dunya wal akhirah. Terima kasih. Sehat selalu, jaya selalu. Niki, oh ya iki wae diaturke sik nek sambal lado iki sik diaturke sambal kemangi ya Mbak. Kartini minangkani pamundhut nasi goreng Wonogiri. Ya, oke. Dan Pak Selamat lagune mau anteng-anteng karo apa mau? Ali-ali ya iki diaturke sik Ibu nasi goreng kok diselingi anu kembang kemangi ya, karo petik manis. Ya. Ayo tarik sis semongko. Oh petis manis sik ya, petis manis sik kembang kemangi kok. Kari ya. Sebidah malih ngaturaken sugeng rawuh para tamu ingkang satu badhe mulya ngaturaken sugeng lelenggahan. Monggo kula aturi ndharu ingkang kanthi sekeca kanthi ngerapi pasukan sampun sumadya. Mbok bilih kirang merawani pengenih panjenengan Bapak sugatanipun ujukan saudaharan kula sulih saira dumateng panipun Bapak Wardi telasan Ibu. Mugi-mugi kula mangke saged diparingi lancar dari Madicara Purwa Madun Mursana lan ugi ingkang hamuku gati ngaturaken matur suwun ingkang kathah ngoten mawon nggih niku monggo diaturke petes manis aja udan sik yo
Nuli nggih niki wau minangkani pamrih saking pepundhen kawula Bapak Sukardi dalasan Ibu Mbak Ranti menika wonten tali asihipun 100.000 wau dalu 200.000. Alhamdulillah lemah teles sing kuasa sing bales. Gua ora loka ananging tambah kebak. Ora utah ananging tambah utuh rezekine. Iso nggeret akeh winggo nggih. Nuli nggih matur nuwun para tamu sedaya. Wonten ing pahargyan kalenggan punika niki wau sampun kapiyarsa lelagon menika wau petes manis. Niki lajeng kewala tasih pamundhut saking panjenenganipun tak selingi siji bariki neh jek tetep sambil kemangi mengke Bapak selamat rumiyin mau. Mengke Bapak Kiai daturke ali-ali. Ayo Mbak keranting deng meneh sing bayarane gedhe pokoke tak plekoto iki liyane gen leren. Yes, pokoknya iki pupung enak penyanyi handal ya. Betul. Ali-ali. Ya. Monggo ngaturaken Sugeng rawuh Mbak nggih. Nggih Kang Mas monggo alhamdulillah saged marak sowan wonten mriki silaturahim saged makempal manunggal nyawiji. Mugi-mugi kesaenan panjenenganipun balas oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Haleting pamter siap lanjut kemudian. Monggo nggih Kang Mas nggih. Nggih Kang Mas monggo alhamdulillah. Dulur-dulurku kabeh iso nglumpuk alhamdulillah. Muga-muga paringi izin Bang wah awak iki awake jan raukur Mas Hendi iki wah binaraga Kota Makassar alhamdulillah sehat bosku ya. Satya Legend alhamdulillah Kota Makassar itu lengkap. Orang Jawa di sini itu ada yang sukses, ada yang susah, ada yang senang, ada yang tidak. Pokoknya hidup ini ada dua, antara siang ada malam, ada perempuan ada laki-laki, semuanya ada lengkap. Ada syuting, ada campur sari. Blokoto terus ayo. Bapak selamat terima kasih sabarannya. 200.000 lemah-lemah terus kuat sekali. Mas Hendi monggo. Ya. Mbak Mintul. Dalu Mas Dana. Iya. Mas Dana di satru bojone ya. Satru mbok ada. Pilihanku. Yeah!
Pilihanku pribadi Nggih, matur sembah nuwun menangkane pamudhut saking panjenenganipun Pepudan kawula Bapak Kyai menika Bapak Slamet sampun klawaturaken menika wau gending ali-ali nggih. Mriki pepundanku iki Mas Wakidi omahe anyar sapa ngerti aku dicedhaki engko diciprati. Bar tuku marga sak M300 alhamdulillah bancaan aku ora dikandhani. Ya wis ra apa-apa. Wah saiki jan luar biasa. Atase Mas Wakidi alhamdulillah nang perantauan yus berhasil aku melu seneng ya Mas Wakidi diaturin ngersake lagu napa Mas Wakidi Pring Kuning ayo dituruti langsung artisnya Asugiem Eplekedut nah jeneng kok ya nganggo asu to mbok dilangi nganggo asune to ya kiem ngono wae jenenge Sugiem tambahi adati Sugiem wah langsung iki dhewe iki wah rezeki iki nek agak sumilir sumunduru tenan iki. Weh, kamplekno mak dresep. Engko tak keke parjos yoan gurun 200 engko parjos. Ndi parjosmu? Jo. Ndang rene Jo. Wis pokoke beres iki nek. Wah. Wis gak uman. Dulur ki nek akeh penyanyi ora usah dikeki. Wis gak uman tenan aku. Karo ireng manis ya. Ayo. Ha iki penyanyi ya. Iya mentung. Tak kintung kintak. Tak kintung. Monggo asik Opo sliramu ra pirsa ayo yo ning ati isih ana tresno Opo sliramu ra pirsa kangenku ya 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 ayo Yam digoyang bokongmu Yam ya ya Udan terasing jalari nganti aku kangen jroning ati dan Kalista pokoknya gayeng tenan sone ya jemengler penyanyine ya ayu-ayu ya suarane ya mantul alhamdulillah Sone jembrenggur. oh jemengbenglur Jembenggur. oh iya gone Sugiem jembenglur penyanyi nek gone Sugiem memang wis ombo Ah, wis ngobloh. karena wis metu telu anake Wis ngobloh, Bos. wis ngobloh rondo 3 tahun iki ya gatel iki uplak upluk wis pokoke yo lanjut Jago muntet. iya awas kuwi mburi ya aduh Kasdiman her her ye Ana
brebeken kabeh. Saking brebeken ngantek do nginguk. Nginguk nggonku tak tutup kok, Bos, tak plester wisan. Sing rapet ben serawangen sisan. Mak plenting-plenting. Piye nang? Mak plentung-plentung. Prengkone nuruti selak mulih soalnya ireng manis Mas nggih. Ya dituruti ireng manis. Ireng manis saged to? Oh iso. Ya iso ya sisanya, heeh, ya. Engko rojek ngono. Ayo. Ganti vitamin Mbak Eka. Alhamdulillah. Pokoke gentenan terus iki. Lu bas martabak lebokke nek ra ngerti wong tak kantongi nek ngerti penyanyi iki tak lebokke piring. Engko didem pakae. Ternyata bosku Bas martabak apa lagune bosku? Pak Dodi, lagunya apa bosnya martabak? Oh pepeling ya, iki diatur ke ireng manis karo spesial minangkani pabudet-pabudan kalau ingkang wonten Jalan Kandeak, Bapak ingkang kirmatan, Bapak Wakidi, mugi-mugi diparingi seger kewarasan, diparingi panjang yuswa, dimurahke rezekine, dilimpahke matikel-matikel rezekine, amin ya rabbal alamin. Gua ora luka nanging tambah kebak, ora utah nanging tambah utuh. Yo. Artisnya cantik-cantik semua, ayo. Ireng manis. Kelingan lelakonmu jamane moleko ing pamulangan aku duwe kanca putri Grambia ayu lahir lan batine monggo. Lagu duit ngantek zaman Mekah iki. Aku ngantek lali. Zamanmu napa? Aku jek SD kelas 3. Zamanmu cilikanmu. Cilik aku jek golek lempung kae karo main plencungan. Pring mentul pucuk kala jengking ngentul bathuk ngono kae lho. Bathuk ana krikile jero bathuk ana krikile. Ijek kalingan iki aku. Ibuke ketawa. Iya. Ayo. Yo dipaksa wong tuane yo resaku ra bisa ilang mergo kelingan ireng manis ate yo Kalista
naliko pamulangan aku duwe kanca putri Grapya ayo batine monggo ya para lo bebarengan suwe-suwe aku tresno mergo kalingah ireng manis batin mung jalaran perpisahan dipaksa oma wong tuane menangani pamdhet saking pepundhen kula Bapak Wakidi sampun paring rezeki tali asis 100.000 lemah-lemah terus yang kuasa sing balas saiki martabak sudah masuk sawarannya 100.000 juga itu biru ya sekarang artisnya berdiri semua requestnya lagu sepepeling ingkang maringaken Bapak pepundhen kula Bapak Ketua Cabang Kota Makassar PSHT Pusat Madiun ya ayo diaturke Mas Dodi dan ugi Bapak Martabak nggih Pak nggih mugi paringi laris ya paringi laris manis Tanjung Kimpul. Ayo nek kon ngadeg sing semangat aja nganggo suwe. Yo. Spesial minangkani pamrih saking Bapak sinten nggih kula layasmane. Pokoke sing sadar martabak wonten Jalan Puntiko. Ba. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Santine tarsaki elenge wis wayahe padha nindakake ajar wis tumadhang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cacake agama kudu tansah dijaga ganti istiqomah lan situmaina luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayekti ngedohke tindak mungkar magrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunate yo iku perintah esok
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadar Rasulullah. Mas Parno, monggo Mas Parno. Bapak Asikin ngaturaken sugeng rawuh nggih Bapak Asikin. Sempurna yang berjamaah subuh luhur lan asar salat saya tingedoh ke tindak mungkar magrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunate aja sembrono iku perintah agama ya ya Masuk Mas Bimo monggo. Niki mau minangkani pamrih saking Bapak Asikin Bos Martabak Jalan Pong 3 samping masjid. Alhamdulillah sampun paring rezeki dumateng kawula mugi kesaenan panjenengan dipun bales kalih sing kuwasa. Amin ya rabbal alamin. Ayo Mas Bimo monggo napa lagune. Pakai waktu bariki Bapak Nuryanto saking Dayak nggih sampun sowan alhamdulillah mengke Bapak Sulio mungkin masih wonten perjalanan iki. Monggo. Napa Mas lagune Mas Bimo? Ngidam jemblem. Ngidam jemblem. Ayo ayo. Karo mintul. Lah iki nek mintul iki cocok jemblem. Jemblem mintul gedhi lho Mas Bimo. Nyelemuk. Tak pilih. Ha wis tak indaki. Melenuk tenan. Monggo ingkang ngersakake jembleme minul. Ya iso. Dipromosekno. Wih, Bapak Haji Sukino alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah iki bar iki ngidam jemblem. Weh. Ngudang anak. Oh ya. Wah, Mas Wakil dene kene sik ora sah mulih sik. Karek menikmati hidup sampean iki pokoke bosku iki. Alhamdulillah iki lancar usahane Mbak tak dongani pokoke. Ben tambah laris manis, tambah tuku ruko meneh. Pokoke iki nek karo Kalista pokoke sak nulung wong susah, wong teraniaya, rezekimu makin timbul. Makin akeh pokoke engko tambah akeh rezekimu Mas Wakil. Wis 200 ngawur aku iki. Alhamdulillah. Warung Wonogiri juga sudah 400. Terima kasih nanti kapan aku iso bales ya. Wih, jek sak plastik. Pokoke iki tak kerjake. Yo, Bapak Asikin ya, enggak Ibu. Bapak di ngaturaken hikmah bajah. Aku penasaran apa ya kowe bener dodolan jajan. Bener Pak De. Kowe sing takut jajan mesti wae jajanmu ya enak tenan. Mas kuwi pancen bener Mas. Tapi mung kari siji jenenge jemblem. Jemblemku jemblem super. Super tenan. Tak eman-eman
Mas jemblemu piye? Nggih, pinten? Monggo Pak De. Saikine aku kepikiran so kapan iso ngicipi jemblemu angen-angen ku teko bun-bunan iso tak pangan sadurunge turu kaya wong sing nyidam telung wulan aku iki wis nyidam jemblemu seumpama kudu tuku larang ra duwe duit wani dodol untuk aku nyidam jemblemu Jemblem sing endi Mas? jemblem sing iki Dek Sing iki ngendi? mosok ra ngerti Dek Pancen ra ngerti. Mbok yo aja bingungi. Jemblem sing yo jemblem sing mbok gembol kuwi You Galisa. Dek, aku penasaran apa ya bener kowe dodolan jajan nyawang kowe sing bakul jajan mesti wae jajanmu ya enak tenan Mas kuwi pancen bener Mas. Tapi mung kari siji jenenge jemblem. Jemblemku jemblem super. Tak eman-eman kabeh padha ngiler. Jemblemku super kabeh wong padha ngiler. Jemblemku super kabeh wong padha ngiler. You Kalista. ngambil jemblem ngono piro to Jan Gak usah larang-larang Pak De. Yo. saikine wis nyidam jemblemu angen-angen ku teko bun-bunan iso tak pangan sadurunge turu kaya wong sing nyidam telung wulan aku iki wis nyidam jemblemu saumpama kudu tuku larang lan duwe duit wani dodol kathok jemblem Jemblem sing endi Mas? jemblem sing kuwi Dek Sing kuwi ngendi? mosok ra ngerti Dek Pancen ra ngerti. Mbok yo aja bingungi. yo jemblem sing mbok gembol kuwi aku nyidam jemblem Dek Jemblem sing endi Mas? jemblem sing
Oke Mas Bimo, alhamdulillah laran sik nggonah iki nyelingi Mas Wakidi. Iki lagune kendhange dicekel blon ngudang anak. Lah niki ngudang anak apa Mas? Ngudang anak niki Mbak Kris. Lagunya yang di Jakarta, lagu Lorati Loro ya, spesial buat yang di Jakarta juga sudah bersama kami nyawer lagi 100.000 dari Mas Riono dari Kuto Bugel ya, sudah diaturkan kepada saya, uang sudah dikasih, saya masukkan ke piring, nanti dibagi ke yatim piatu dan fakir miskin dan penyanyinya artisnya semua dapat. Bapak Haji Asikin dipersilahkan duduk dulu ya sambil mendengarkan lagu-lagu klasik, lagu Jawa semuanya. Bu Haja ya, Bu Haji Sukino juga, Bu Haja Uju Lestari dipersilahkan duduk. Ayo diatur ke ngudang anak. Spesial minangkani pandut sangking kadang kula sepuh pepuden kawula Bapak Wakidi. Bar niki Mbak Kris ning Jakarta, bar iki Mas Nuryanto saking Klatri Darum yen. Iya, kak kene ora apa-apa. Siap. Ayo ya. Mbak Tini. Ayo jumeneng mriki Cahayu. Ya, ya. Yuk. Ya. Sebanun Bapak nggih menika Bapak Wakidi sampun klaturaken mugi-mugi saged kangge jampi sayah wonten rikalegan siang punika nuwun matur suwun sampun maringi rezeki dumateng kawula nggih menika malah matur sing kuwasa sing bales ngwak ora lokak nanging tambah kebak ora utahan nanging tambah utuh niki Mas Mbak Kristia yang di Jakarta Mbak Kristia Satya lagunya Lorati didendakan artis kita yaitu Hega Sanjaya Loweres. Nah, wis Mas Nuryanto monggo. Lorati. Lorati loro, Lorati 2. Nah, ya datur yang di Jakarta ini spesial. Semoga yang di Jakarta diberi sehat selalu, diparingi panjang umur, murah rezeki, dimudahkan masalahnya. Sudah nyawer dari sana transfer 100.000, alhamdulillah. Ya niki Bapak Mas Nuryanto. Sik iki Lorati sik apa boleh nyanyinya? Nggih, matur sembah nuwun sampun ditimbali. Sik nggih. No. Niki spesial spesial saya ke Mbak Kris yang di Jakarta juga. Among Rawuh. Among Rawuh juga ya. Sing semangat aja nglokro Mbak Kris ya. Lah nglokro gepuk ro kadiman. Yo. Lorati loro.
apa dheweke wis pilih yo dadi bojoku apa bojone bola bali sliramu nglarani rasa rasa tresno sliramu rabi iso njaga wis pilih tresno aku apa dheweke wis pilih dadi bojoku apa bojone bola bali sliramu nglarani rasa rasa tresno sliramu rabi iso njaga Sesuwun enggal maringo eling keluarga sasumante ayam tantrem pangajab rina lan wengi bola bali ati iki Oke Mbak Kris di Jakarta sudah saya aturkan lagunya. Jangan ngelokro ya sayang ya. Mas Riono di Nggih. sini. Lanjut Niki Mas Nur. monggo. minangkani Niki ada kesuwan Among Rawuh. Hati juga Mas Suyono Bowo. Nanti lagunya kita aturkan. khususipun ketua Kesucian hati KBBN. dan ada juga request dari Mbak Sri Rahayu di Sopeng istrinya Mas Pelot lagunya Lungset ulah lagu pirang tahun iki cek arep dijak tapi ra apa-apa tak aturke nggih. Nggih ngaturaken sugeng rawuh tamu ingkang tansah satu bahagia mulya. Mugi-mugi kula panjenengan sami tansah dipun paringi kesehatan, kewarasan lan kesegeran mugi-mugi wonten ing mriki tansah pikantuk ridho ing Gusti. Mugi-mugi paringi sehat walafiat mboten kekurangan napa kemawon. Napa lagune Mas Nur? Inggih niki Mugi-mugi cuacanya mendukung, cerah. Alhamdulillah, amin, amin. Habis ini tengkliknya kita, tapi tunggu dulu masih banyak tamu. Grup Ngudurukun agak belakang aja. Lagunya yang horek, dandut nanti. inggih niki minangkani pamundutanipun Among Rawuh khususenipun Bapak Haji Joko Oh nggih kangen ngati Ketua- datur kene melali ngantek ora tak timbali. ketua Sik, kon rene akaran. Mengke, Monggo mengke. Pak Haji. Gampil mengke. Karo jumeneng kangen ngati aja dinyanyake kuwi spesial buat Bapak Haji Oke, kuwi. oke. Ngantek lali aku. Wah, nggih monggo Bapak Haji menika aja meneng. Ha iki nek ra nek jenengan ragayang KPB hidup karena panjenengan. Wah, iso nglumpukke wong akeh, iso ngrembaka guyub rukun. Mas Nur kok sik iki senenge kangane ati sik pepundhenku iki. Pung. Nggih, Karo mangkene. oh ya iki menghargai lali aku ayo. Jangan ngapunten Pak ya. Jangan ngapunten saya mawon. Iya
Lho iki bojone Mas Pendek iki alhamdulillah sehat-sehat ya Yu ya muga-muga diparingi seger kewarasan Mbak Yu. Dulurku wedok ngersake lagu apa Mbak Yu? Tak bar ngopo iki bengeng cedak ya alhamdulillah. Oh cedak bengeng lagune napa? Oh sembarang nggih enten mriki regaren nggih. Ampun kondurien gen seneng atine nggih. Mas Pendek. Wah, alhamdulillah iso sowan mriki nggih. Sukaan juga regah Mbak nggih. Alhamdulillah nggih. Lanjut. Ya. Apa iya? Angger Siti dandang cerut ngene lah senenge bosku terusan walah. Pokoknya siap-siap tanggal 8 iki. Ten pundi, Pak? Dayak, Bu. Oh. Acara akbar, Bu, anniversary. Nggih, selamat nggih. Kita koordinatore Pak Dine dhewe kok marane. Iya, Pak Dine wis mbuh. Pak Dine ilang marane. Pak Dine ilang. Monggo. Tur nuwun Bang Jo. Nggih, matur sembah nuwun Bapak Haji Joko Suparno sampun kapiyarsa ngaturaken laga menika kangening ati menika pepundhen kawula Bapak Ketua KPBN Kota Makassar. Yaitu khusus singkatannya apa KPBN ini? Pedagang bakso Nusantara. Oh, khusus keluarga pedagang bakso. Aku gur ngetes ya. Sudah anggotanya mencapai 700. Jadi siapa yang mau bergabung disilahkan. Visi misi KPB adalah kemanusiaan. Untuk menjalin wadah silaturahim. Kita adalah perlu persaudaraan, perlu persahabatan. Intinya kita guyup rukun yang menghasilkan suatu paguyuban yang menjunjung tinggi orang Jawa di perantauan. Itu visi dan misinya. Jadi kalau ada kebakaran cepat gerakan. Kalau ada bencana, kalau ada orang sakit
tentunya akan kita carikan sumbangan supaya kita di perantauan bisa guyub rukun dan tujuannya baik ya. Ulah niki pepunden kalau nggih sampun rawuh ugi Bapak Haji Sulio. Wah, iki bos Ndayak iki tak undangi ya alhamdulillah. Wah, iki undang aku tak hitung wong 22 wis teko kabeh, kurang siji ning titip. Wah. Iya iki langsung tak kei wektu iki pepundenku iki pokoke Bang Jo iki siapa yang ndak kenal Bang Jo? Orangnya bersahaja. Suka humor, istri baru 4. 3,5. Ya, yang setengah belum ya. Lagunya apa Mas Nuryanto? Kangene semu, iki spesial. Tak ura-ura sih. Ben ketoke enek. Wes ora apa iku sak lagu pas to. Pahamono sira Dimas amung sira kang dadi telenging galih alelewamu andutot kalbu ingsun kang nandhang asmara Dimas ayu tampanono kadres nanku apa kok dadi grogi Jas. ya lungguh ning kono amung sira kang dadi telenge lali to iya wis padha ae matuk ya titukne malah lungguh ning kono semeng ngati nalikane kowe ninggalke aku brebes milih rasane ana jantungku pengen mangan rasane kaya doyan pengen ngombe rasane mandeg ning gulu Wong bagus kembangi jiwa ragaku Ojo gawe bingung rasane mikirku ora Kodhong telang bisa kena kaku Dengan sing tak rasa sing ning jero dodo tangismu guyumu lan esemu rina wengi sing dadi bingung atiku lali-lali malah saya malela
Lho nggih, matur sembah nuwun Kang Mas Nuryanto. Sampun paring donga swanten mugi-mugi saged kangge jampi saya wonten ing ngri kalian siang punika menawaten lajeng kewala sowanipun panjenenganipun Bapak ingkang kiromatan pepundhen kawula Bapak Haji Sulyo saking kutha Dayak kula aturaken. Oh, tesih maaf nggih mengke. Ingkang Bapak Sambo monggo mriki. Bapak Sambo. Mengke wonten sambel kemangi. Mbak Ima Dayanti nggih. Nggih, monggo Bapak pimpinan yang terkenal sekarang Bapak Sambo ya. Tapi Pak Sambo itu bukan orangnya jelek baik, cuma namanya terkenal. Inilah juga akan dididangkan artis kita perwira menengah Bapak Paryono. Kasih anu dulu, kasih belangkon dulu, pinjem belangkonnya dulu. Satu lempar ke sini. Pimpinan mohon izin dipakai dulu supaya kelihatan seniman ya. Nanti kalau di kantor pakai kabaret, kalau di sini pakai songkok. Ini kantonan anak buah. Siap pimpinan. Lanjut Pimpinan siap. pun. Ya, lagunya apa pimpinan? Rondo kempling. Rondo kempling. Oh, pimpinan senengane rondo. Padha karo aku. Aku senengane ya rondo, rasah marai. Mlebu karek kula nun. Nggih, monggo. Nggih. Ayo. Asik. Ayo yo.
Matur semawon dumateng panjenenganipun Bapak pimpinan saking 08 nuligi perwira menengah Bapak Paryono sudah menghibur kepada tamu dengan semua, semoga bisa untuk mengobati rasa lelah. Nuwun nuligi para lenggah para tamu sedaya ngaturaken sugeng rawuh. Para tamu sedaya laturi lenggah ingkang sekejo ingkang kanthi mardi-mardi nganing penggalih sosinambi ing rahapi pasugatan ingkang sampun sumadya. Mula mangkaten lajeng kewala sawanipun panjenenganipun Bapak Haji Surya Wedal Sasana kasumangkaaken nuwun. Mas Tugirin monggo Bosku. Wah, ini Bapak Haji ki jan runtung-runtung terus. Mudah-mudahan nganti sampai kaki ini kayak kayak memilan mintuno. Bagikan tangkai dan kembangkan tidak bisa terpisahkan. Maka di bojo ki yo ngene iki lho. Ora guru kaya angger jeleh tinggal lunga, jeleh tinggal lunga. Nek ibuke iki jan setia hingga akhir. Kawin tetap satu. Mautlah yang akan bisa memisahkan. Itu simpenan oke ra apa-apa, sing penting aja ngerti bojone. Kaya Bang Jo iki lho. Bojo siji tapi njaba akeh. Sing penting bisa diatur semua itu. Nek cara jikuk iwak banyune bening. Cara nguyuh aja ning tritis ngambon-ngambon. Monggo. Gur gesanepan 5 aja pun digugu. Bang Jo gur cangkeme tok. Nggih. Anake sapa, Mas? Ben. Anak tiri nggih, matur suwun sampun ditimbali. Berdiri Nek kesel ben dunguk ben.
wis emoh nompong rakelingan janjimu semono tambah setunggal Mas. Gelo nggih. Nggih.
pancen ora yo kondo sing prasaja ojo gawe gerati aku ora bakal gondeli Kaya sinendalaniku Biyen apa matur nuwun. Nur nggih Bapak Haji Sulyo sampun kabar Jatuh Swanten. Iki malih Mas Nur. Lagune minangkane pamrikane Jack Mania yang punya gilingan juga di Terong, yang jualan di Pasar Terong Satru 2. Ya, itu akan didiangkan artis-artis kita jangan andal. Artisnya berdiri semua. Biar awet muda. Mas Nuryanto ditemani biar nanti kawin lagi. Kawin lagi. Beli rumah lagi. Ayo, Satru 2 dulu buat Mas Nur untuk sanggup pulang. Berdiri semua. Satru 2 spesial buat Jack Mania. Oke. Jack John satu. dibayar engko gak ngadeg. Ngajak ora tak amplop iki artis. Yo dangdut Mas. Aku percaya
Niki menangane pamudhut saking kadang kula sepuh pepundhen kawula Kang Mas Jackmania sampun ngaturaken Setru 2. Ini lagunya Mbak Emma Damayanti. Lagunya anaknya yang punya warung nasi goreng Wonogiri mulai tadi masih satu. Nanti saya punya utang ditagih yaitu Kembang Kemangi. Ayo diatur ke Mbak Kartini. Ya ini artisnya artis senior. Lagunya lagu yang mat-matan juga mantap, lagu dangdut juga oke, lagu pop juga lumayan. Kembang Kemangi spesial buat Mbak Emma Damayanti. Mana Mbak Emanya? Temanten baru juga, udah berhasil belum ini? Oh belum, belum dikaruniai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mas Jackmania apa meneh lagune mengke? Ya, ya. Yang mau minum kopi dipersilahkan. Halo. Monggo. Mangkupuras dan Sumi-Sumi. Jackmania, terima kasih atas requestnya. Ya bosku, ayo.
Matur sembah nyuwun menangani pamrut saking Mbak Emma Damayanti. Niki enten reko saking Supeng ugi Mbak In lagunya nanti 1 jam 12 yaitu lewung 1 2. Tapi ini kita hadirkan lagunya Mas Tugiren Mangupurul, artisnya berdiri semua juga dulu. Habis ini Mas Riono juga lagunya Madiun Ngawi. Insya Allah satu persatu kita bisa aturkan kepada panjenengan semua. Mbak Supeng ini siapa Mbak Sri Rahayu juga sudah bersama kami ini, tetanggamu yang di Supeng Mbak Iin hadir juga. Lemah-lemah teles samarannya 200.000, tadi malam juga 300, berarti sudah 500. Lemah-lemah teles sing kuasa sing bales. Mugi-mugi amal kesayangan panjenengan dipun piwales kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala, diparingi panjang yuswa, dimurahke rezekine, dilimpahke pahalane, diparingi seger kewarasan. Amin amin ya Allahumma amin. Monggo. Matur kesik Mangupurul, artisnya joget semua. Pokoknya ikut kali kita harus gerak biar sehat semua. Lagu ini lagu hot dan lagu sumisi. Semeru Mangkupura dudu penggawean luwe becik mikir masa depanmu. Juga Lisa. Jang palio ning omah bojomu wis ngenteni, ora apa-apa ora bakal diseneni, penting kowe jujur. Kondo awakmu ojo terusan begitu. Uye uye sumpah janjimu karo aku. Siji loro telu Mangupura ning karaoke sampe pulang dimungkan ning bojomu wis genteni, ora apa-apa ora bakal diseneni, penting kowe jujur janji ra baleni, gedang mapan turu
penggawean luwe becik mikiro masa depanku luwe becik mikiro masa depanku ya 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 Syah Mas Ngadirin alhamdulillah mangkepurel bari kita seleni sik ro Sisri bar kuwi sumi-sumi. Ayo Mas Sisri sing ngantri wit mau iki lagune Madiun Ngawi. Habis ini kembali lagi ke laptop kepada Mas Ngadirin dan istrinya yang tercinta. Semoga selalu samawa juga, rukun, damai sampai kaki ini nggih Mas Tugirin. Mugi-mugi ndang tumbas omah malih matur suwun. Sebenarnya sudah masuk 50.000 alhamdulillah. Monggo diaturke Mas Madiun Ngawi. Habis ini sumi-sumi dari baru Mbak Sopeng, Mbak Iin ada sabarannya juga sudah masuk. Alhamdulillah bisa hadir dan juga bisa memberi doa berkah dan restu kepada kedua mempelai. Mungkin insya Allah supaya doanya terkabul menjadi keluarga yang samawa, sakinah, mawadah, warahmah, dan cepat diberi momongan nggih. Mugi-mugi satemah anak yang soleh dan solehah. Madiun Ngawi spesial buat istrinya yang tercinta. Ini juga Mbak Asih juga akan saya kasih kesempatan. Bapak Haji Ramto terima kasih sudah hadir. Dan Ibu Hajah Suparti terima kasih atas kehadirannya. Mbak Rini juga terima kasih. Madiun Ngawi nggon dolanku ora bakal aku malekake biyen aku duwe pacar anake padugiran aku pecel ana ing pinggir perapatan terminal Madiun Ngawi nggon dolanku ora bakalan aku malekake biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe janjimu yen aku kangen kangen karo siramu ya sawang fotomu nang dompetku yen aku kangen kangen karo siramu selus fotomu nang dompetku bakal ilang fotomu neng atiku ayo Mbak Eka asli Madiun Ngawi kenanganku ora bakal aku malekake yen aku anake padugiran aku pecel ana biar kalian kenal joget. perapatan terminal Madiun Ngawi nggon dolanku
Matur sembah nuwun. Monggo Mas Tugirin sumi-sumi. Jenengan apa kula sing nyanyi? Ya aku ora apa-apa diwakilke. Lagu iki taun 2001 aja kelingan. Sumi-sumi pancen ayu, kembang asli Desa Wonogiri. Ya. Yang merasa bisa artisku berdiri dulu. Habis ini Mas Beno ada yang juga habis ini yang dari Sopeng akan kita aturkan. Sumi-sumi sosial minangkani pamit sang Mas Tugirin. Niki saking Sopeng nembe ajeng badhe kula aturaken menika jam 12. Mas Beno isara karo Lewong karo Satru ya Mbak. Asih nanti. Ayo artisnya yang bisa berdiri. Pancen ayu yen kowe guyu nyenengke atiku wamene nyigar jambe yen tak sawang aduh manise di aku naksir kowe apa kowe wis ana sing duwe wis ana 2 minggu tak simpen ana njero dadaku yo sumi-sumi pancen ayu kembang desa asli Wonogiri sumi-sumi pancen ayu sumpah mati aku tresno sliramu sumi-sumi pancen ayu kembang desa asli Wonogiri sumi-sumi pancen ayu sumpah mati aku ketiban pahaku goyang Mbak Sukian iya cahayu goyang dong goyang dong goyang dong oh ah oh nyenengke atiku lambene nyigar jambe yen tak sawang andah manis aku naksir kowe ya apa kowe wis ana sing duwe wis ana 2 minggu tak simpen ana jero dadaku
Wonogiri sumi-sumi pancen ayu ali sumpah tresnaku marang sliramu sumi-sumi pancen ayu kembang desa asli Wonogiri sumi-sumi pancen ayu sumpah mati aku tresno sliramu yo iya nduk kowe pancen tresno aku iki siraku hey yo cepet lamar marang wong tuaku jaja Mas Tugirin matur suwun ayo Mbak lewong Mbak Aceh diaturke menangkane pamundhut saking Sopeng ya niki Mbak Iin. Nah, saya aturke Mbak Iin nggih ampun paring rezeki dumateng kula. Nuh nggih mugi-mugi lemah-lemah terus sing kuwasa sing bales. Mbak ora luka ananging tambah kebak, ora utah ananging tambah utuh rezekine. Ayo. Sapa bakal sing nyawer rezekine tambah ogah, tambah sumulur, tambah sumulunduru. Bersama Nyu Kalista. Sugeng siang sedaya kemawon. Nggih, sugeng siang. Mboten kalih Mas Bojo. Nggih kalih Mas Beno bojomu sak celuk wit mau ndak rekake beler ndelik iki. Mas Beno wis tak timbali wit mau kok ya. Angger jak duit terus bojone wegah. Nek karo wong liya gelem. Mas. Salam satu aci klet saklawase kanjeng. Salam satu aja klet salawate UKBD. Ekonya dimainke saya cek dulu, Mas. Saya cek dulu ekonya karena habis saya belikan baru. Salam sejahtera kanjeng. Masih bersama Nyu Kalista. Wah, kayak palapa musiknya luar biasa. Oke. Tarik sis. Semonggo. Oh ya habis ini ya. Mbak Chelsea kan baru habis ini. Ayo asik. Mbak Chelsea siap-siap. Bojomu tak silihe nek ra penak tak baleni. So, habis Pak. Kelingan manis esene terus kelingan ramah gemuyune Retno lan kasih
nelongso rasane ati Rasane ngati kapan aku lakon melu duweni kulite ijo sing dikakas wis duwe dodo ada gula ada semut durung rondo ojo direbut Sore janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni sumpah wis batin yen kula sida digawe seneng lan sedih ora bakal dilakoni Jamulas de manis rasane nadyan tilas tak enteni randane sayane wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati rasane ngati kapan aku lakon melu duweni Thank you very much sembah nuwun Kang Mas sampun setunggal mawon Luar biasa Mas Beno, kalau Mbak Ewa Mas Beno. selalu Mas Beno, Mbak Larasati ya. Inilah Mbak Chelsea dari Maru dulu, tapi yang dari Sopeng masih ada juga Lewong dan 12. Tetap akan kita kasih nanti ya Mbak Chelsea lagunya apa? Ini menghormati yang tamu dari jauh dulu, yang dari Sopeng kan keluarganya sendiri. Nanti tetap saya kasih habis ini sabar. Nyebar godong koro sabar sauntoro, nyebar godong rawis sabar sauntawis. Ya. Sapa sing bakare sabar disayang Tuhan ya. Ih, sabar Mbak nggih. Ibarat Sopeng iki dulur dhewe iki. Alhamdulillah. Nggih sakit-sakit Mbak nggih, Mbak Iin. Ayo Mbak Chelsea lagunya apa Mbak Chelsea? Mangkupurel iya lagunya agak kondang-kondang agak viral-virale nggak ben ojo dibanding-bandingke saiki Mangkupurel ya mangga lanjut Alhamdulillah saking baru sampun dumugi rawuh ing mriki alhamdulillah sampun paringi donga berkah pangestu mugi pinanganten sarimbit tansah pikantuk rahayu wilujeng Mangkupurel ning karaokean dempek pupus sampe munggah ning Semeru Mangkupurel dudu penggawean luwih penting mikiro masa depanku asik oh yeah.
Mbak Selsi suaranya sudah lumayan luar biasa. Ditingkatkan lagi latihan Mbak Chelsea ya, supaya naik ndak pales sedikit. Inilah masih dari Mas Parno, Mbak Senok mriki Mbak Senok, monggo jumeneng. Kon daya ada-ada tak kei mic lho kok sereneng. Pundi Mbak Senok. Ya ini juga Mbak Menuk. Ini masih dari Sopeng lagunya Lebong. Monggo Mbak Senok mriki Mbak Senok. Oke ninggal kerat tresnan Bapak Aji Joko wah luar biasa request tapi iki cek kok Sopeng loro cek tak pending iki lagune 1-2 dan Lewong sebentar sabar Mbak Iin ya nyebar godong koro dulu. Mbak Senok napa lagune niku mike dicepeng. Wah tambah ayune dulurku ya. Ah iki nek tak timbali langsung teko iki endengan pokoke sing sapa sing iki tak promosi ra apa-apa ya. Mbak Senok tak promo ra apa-apa. Alah, monggo ingkang kesel-kesel ngersakake pijet niki profesine Mbak Senok langsung dijamin sembuh. Kesele langsung hilang. Monggo sik ya diseragenke kok sik jatahe sore didit kaji iki ya. Niki sing kakung nggih dodole lumayan nggih samping giling. Sing wedok ubet ya alhamdulillah. Lagune napa Mbak Senok? Oh iya, Lungkiting Asmara. Lah iki duet karo Somo iki. Oh dewe, duet napa piyambak Cahayu? Oh monggo Mas Somo. Ayo iki sing iki pokoke tak seneng-senengke kabeh. Iki sing nyenengke pepunden kawula Bapak Wardi sampean jaminane surga. Orang menyenangkan seorang itu surga jaminan. Daripada orang waras bikin sakit hati, mending orang gila bikin senang orang. Nah, itu. Saya ini juga ustadz, cuma sudah kehabisan stok. Monggo Mas Somo. Mriki Lungkiting Asmara duet kok ditimbali marah KRA kerung. Ayo duet karo Mbak Senok. Satu, tambah lagi nanti enggak apa-apa. Satu lagu sholat asar dulu ya. Terima kasih karena masih ada 5 menit.
Lista. Oh, ayo yo. Asik. Ra eling dino lan wektu. Salat asar rumiyin sampun jam 3:12 menit. Sak mangke dipun lajengaken malih menawi mekaten para lenggah pertama sedaya monggo sareng-sareng kunjuk wonten ngarsaning Gusti Allah. Mugi-mugi karo panjenengan sami tansah pikantuk rahayu kawilujengan karajan kawarasan. Amin amin ya rabbil alamin. Nuwun matur suwun. Kepada hadirin sekalian, warga ageng saking panjenenganipun Bapak Suwardi, monggo kula aturi foto-foto pangeston wonten ing bilik papan ingkang sampun sumadyo nuli menika wonten ing pahargyan mriki. Monggo mila mekaten sepeda malih ngaturi para lenggah para tamu warga ageng keluarganipun pangombyongipun kula aturi foto-foto pangeston samangke dipun abadikan kagem kenang-kenangan yang terindah. Terima kasih matur suwun. Ya, Ibu Pertiwi disuruh foto di atas panggung dan juga among-among rawuh semua disuruh foto-foto dulu. Izin pimpinan, terima kasih makan. Sekali lagi mohon perhatiannya kepada among tamu atau among rawuh ibu-ibu, bapak-bapak dipersilahkan untuk berfoto-foto. Akan diabadikan sebagai kenang-kenangan yang terindah satu untuk selamanya. Nanti kita tinggal ketik YouTube. Tresnio video syuting sudah muncul karena ini live streaming ya. Biar yang di Jakarta, di Kalimantan, di Ambon, di luar negeri pun ini bisa nonton semua live streaming di Jakarta. Apalagi tadi Mbak
Reski minta lagu tadi Jambuala sudah saya sampaikan, yang di Kalimantan minta lagu Satru 2 sudah saya sampaikan. Semoga lagu ini mendapat berkah barokah dan juga bisa mengobati rasa capek, lelah, lesu, kurang tenaga, bisa sembuh. Amin amin ya robbal alamin. Semoga yang sakit cepat diangkat penyakitnya, yang bisa hadir terima kasih, yang tidak bisa hadir semoga selalu mendapat karunia oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Cek. Pak nih.
Jikson satu. Lho niki para lenggah para tamu sedaya menika wau salat asar sampun purna kanthi khidmat mugi-mugi kula panjenengan sami slamet pikantuk kaharjan kawilujengan pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala melawaken adicara lelipur mereka Mbak Menuk riyen pun daftar bariku Mas. Antuk moga Mbak Menuk disebut wong gen ya kumanan jenenge kanca-kanca bariki minangka pondok saking Syekh Terus. Satu, oke. Stop, kemudian. Iya bosku, terima kasih. Bagi Mas Menuk. Opa. Monggo, Mas Semo. Terima kasih pepudanku. Bapak sudah kijing miring ya. Karo pemeneh pokoknya tak turuti iki. Ya, karo miringnya 150. Apa meneh karo mlumah? 200. Ya, jan. Golek dit tok penake kaya ngene, gur duduk manis wis 150 karo miring. Ya. Jambu alas mau sampun nih Kang Mas. Oh jenenge tak kek turuti nggih. Samtawis mangke nggih. Ayo Nuk, tidak pakai lama lagu apa Nuk Menuk? Monggo Mas Apung, kangenin ati. Oh pangening ati ya. Lagu duet kuwi karo sapa? Kale Mas Agus. Oh Mas Agus, monggo Mas Agus. Wah, bojo setia iki. Monggo, bar niki ngundang anak nggih, Mas Utris. Nggih. Kok sik lagumu iki? Yo, tak sik yo, mulo kuwi tak kei keri kan sabar. Satu. Aja mulih sik Mbak In. Enggak, Bu. Yo! Monggo.
Love Kalista. Sewinggu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku Duh wong ayu bebujanku ati susah wong kangen sliramu Doang bagus pepujanku Orang beda rasane hatiku Awal lumrah rapi seturu Awal wayang Diridu hatiku Rina wanita anti-anti Minggu kowe bali Rasa kangen ra bisa mari Amung sira kan bisa nambani Aja suman ngomong bagus Tresno kuwi ora suwe aku bali bisa sumandhe ono ing sisihmu Nggih, matur nuwun. Wih, matur nuwun. Monggo, sinten Mas Antok mau sing ajeng maju monggo. Khusus untuk Mudi Rukun. Ayo, Mas No. Monggo maju, raketan nggo genep-genep. Mas Cemplon, cipet dilayani sik. Ayo. Masih bersama New Kalista.
Kalista. Sah, sah, sah. Kijing miring menangkane pepudan kawula Bapak Sutresno. Mas Rasimo ngaturaken Sugeng Rawuh. Wah ya, yang punya terowongan ini ya. Tadi sudah request lali janji ini sudah saya kasih. Kijing miring. Monggo diaturke. Ayo yuk. Nggih, matur sembah nuwun dhumateng panjenenganipun kadang kula sepuh pepudan kawula menika Bapak Sutresno ingkang kagungan warung wonten Potiku ngersakaken lagon Kijing Miring sampun kula aturaken. Niki wonten namala mangkane pamundhut saking warung Pelita Raya mesti Mas Maryono ya. Kagem kerukunan Bina Abadi. Bina Abadi lan kanca-kanca tarup njaluk lagu Sawangan. Matur suwun. Tali asihipun wonten Rp100.000. Nangke saged kangge tumbas benges monggo daturke Mbak Sukiyan mempel kedut jumeneng. Monggo. Sawangan minangka pamundhut saking panjenenganipun kadang kula nembong ijik nem yayine nika warung Pelita Raya Dimas Maryono. Karane sondong sing terkenal. Iya, ayo daturke menika piyayine tasih lenggah wonten mriko. Nyedak orana, tapi aja njaluk duit wis disawer lho. Engko didum kae wis ditung dumen doan. Mas No siap-siap, Mas No Pirang. Dan juga Mas Parjos. Dan juga Mas Sumo dan juga yang lain. Kurang
Aku
Inggih nggih niki wau minangkani pamundhut saking panjenenganipun Warung Pelita Raya. Menika kagem kerukunan bina abadi lan kanca-kanca tarub njaluk lagu sawangan sampun kawula aturaken. Mugi-mugi saged kangge jam pisaya. Matur sembah nuwun tali asihipun 100.000 Mas Maryono nggih mugi-mugi diparingi seger kewarasan, diparingi panjang yuswa, dilimpahke rezekine, dimudahke masalahe. Diamini wong akeh gen terkabul. Semoga Allah mengijabahi apa yang engkau inginkan. Amin ya robbal alamin. Tambah malih mboten apa niki dari mana lagi amplop datang lagi. Mana guyub rukunnya? 100.000. Pak D, rakin meneh iya, njaluk lah. Jambu alas meneh. Terima kasih. Monggo badhe terus wonten mriki Mas Rakinem. Mas No ayo ngadeg rene iki grup ngudurkun digayengke. Aja ngalamun wae wis ngantuk kowe. Ayo rene. Wis kabeh sumo. Cekel mikenya jambu alas sok tak iki. Nyanyi kabeh ngudurkun ngadeg kabeh. Kelingan manis sesemu, terus kelingan
Sito dikawini tekate ngati ora bakal loro ganti. Sumpah wis janji arep sehidup semati. Senengan siji bareng-bareng dilakoni. Jambu alas nduk manis rasane najan tilas tak enteni rondone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane nganti yen asli ora lakon melu duweni Tambah meneh Mas No. Ayo. Pokoke iki khusus medurukun tak kei seneng tak kei wektu iki wis. Wis ditanggapke karo Mas Wardi. Alhamdulillah nyeneng-nyenengke wong akeh. Lagune apa Mas Somo? gala-gala Gala-gala engko Mas No kerinduan. Ya pokoke tak kei jatah. Mas Parjos mau pundi nggih Mas Parjos? Parjos monggo mriki. Iki gala-gala. Monggo. Asai. Diriku telah kembali padamu kasih setelah lama ku tinggal pergi. Lama sudah ku menanti padamu kasih. Setelah lama rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. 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 Duwe entek golek maneh yo Mas yo bojo rewel rapi maneh. Mik susu, mik susu, mik susu. Mik susu, mik susu, mik susu. Rindu gayamu ketika bercanda, tawa lepas renyah ceria. Rindu gayamu ketika membujuk, meluluhkan segenap jiwa. Ku rindu bagaimana engkau membujuk. Ku rindu bagaimana kau mengasihi. Ketika ku bersedih
penuh rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. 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 You Kalisa. Rindu gayamu ketika bermanja, lama lepas renyah ceria. Rindu gayamu ketika menanti, meluluhkan segenap jiwa. Ku rindu bagaimana engkau membujuk. Ketika ku beracu, Ku rindu bagaimana kau mengasihi. ketika ku bersedih, kembali pada dirimu setelah lama tinggal pergi. Lama sudah ku menanti memadu kasih, penuh rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. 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 Jaluso Mas No Gondrong suruh menyanyi lagunya Kerinduan. Ayo duet sama Rega Sanjaya. Kerinduan spesial buat Mas No Gondrong. Ayo jangan lari dulu ini. Oh ya mereka Kerinduan. Apa ini Mas Wahyu nyanyi lagi? Jauh gelisha, spesial untuk mempelai berdua. Spesial buat mulai. Betapa hati rindu pada
lajeng deh. Gak ijik waktu nanti tengah 5 baru selesai. Napa lagunya Mas Parjos? Master mendem. Ayo aja mendem bae.
warahmatullahi wabarakatuh. Perhatian bagi seluruh anggota rukun tanpa terkecuali. Dimohon perhatiannya jangan pulang dulu, beres-beres tempat ini baru selesai. Oke, terima kasih khususnya kepada lingkungan, tokoh masyarakat, RT RW lurah setempat, Bapak Polisian yang sudah memberikan kepada kami sehingga lancar jalannya acara. Saya terkal banyak-banyak terima kasih. Saya sebagai pimpinan campur sari Kalista, bila ada kesalahan kekurangan saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Bila itu kembali daya, wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.